Terus iki cerita nyoto ya Le. Nggih. Yeah. ngomong ya tribuanatu tadi. Terus iki sosok menungso kok. Menungso lumrah, enek fotone ya. Lah <coughs> terus Pak Prabowo diomongi, Pak Prabowo, kue tak dikei dhuwit 1000. Lek ora dadi ojo dadi kaya kuda lumping. Nah, terusowan ngene Pak Jokowi. Yang weh idwe Pak Jokowi, sama tak ke idwe Sewu kuat atau porat? Jawabannya Pak Jokowi kuat. Yang weh. Lambahno nganti ritualan nge magelang, nge entak bisa dibuktikan ya leh. Jadi ini Tribuna Tunggal Dewi ini membangun termasuk keraton pendem nge entak magelang. Bahno ritualan kayak kono, nanggap wayang wayang toko. Nah kata yang memprediksi bang mm -hmm. uh, ibu kota Jakarta dulu terus eh kok suatu saat akan tenggelam lebih cepat dibandingkan dengan kota-kota lainnya panjenengan tribun mensikapi mencakipi pahamanin bang no, apa yang dikatakan itu benar benar bang ada masuk akal masuk akal keningno pokok masuk akal bang Ya menungsani wis tatanane angel. Lah ngono lek alam ngamuk, eleh tak keneke. Ora sah kandha piye ambles ngene, ambles lek. Lek sembah alam muni ngono, dadak jembuti sitok-sitok nek -sitok suwen kan. Contoh tsunami Aceh. Oh nggih. Dadak tangan enggak? Banyu munggah kan. jane kabeh iso nganti rusak ki sing tak omongi keseimbangane njomplang mله. Contoh ya. Dhisik iki dicipta jagat sak isine antaraning segara karo dasare cara antaraning laut karo sing di atas laut ki imbang kan. Nggih. Okay. Dadi cara anu negarane karo laute ngono kan. Imbang. Lha terus lagi kenyataannya, ya laut sing di... ...pih repot Lek Ngarani di... ...di Uruk terus hingga ini... ...lha kan nyelot-nyelot jiut. Ya enak wajarnya toh lep... ...nyelot jiut di iki di redes-redes itu perang ya. Ngomong-ngomong mau, logika kan. Terus salahnya Sopowi, salah itu menungsan ini kan. Mungkin, Mbak. Maka ini Mbah... ...Mbah buyut Buyut gak tahu to enek cara ngomong ini... angin puting beliung, tsunami, barangno koyo ora enek dhisik. Mboten nggih? Iya. Soale keseimbangan alam terganggu. Mm -hmm, bener to. Heeh. Adae banyu dicium ning ngene lho, so, so, Le. Nggih, so, nggih, nggih, nggih. Uh, Stabil ndak terusan iso-iso. Lah iya, sementara pohon-pohon yang besar ditebangi ditebangi ya setuju ya salah yang menunggu sopi ambak satu si pun ya ya makanya kalau diambil dari pelajaran is ya seorang pantas lek like, no ngomong gue ke mbah no ya dari aku mau apa ya no toki mau kenyataan ini belum bisa tercapai ya cita-cita ini mm -hmm. Iya, iya, iya. untuk menyadarkan manusia atau aslinya agama ini mulai iya. saya ini kira-kira tokoh wawasamu wis sadar burung menungso ini keren kok kan, Mbak? Enggak, iya iya artinya iya, kan, iya, kan iya. ada kegagalan di situ iya. nah iya semangat ini Mbak ngomong hmm nah, terus anu mbah kan kata niki tiang mm -hmm. tenggini Mekah mereka mm -hmm. Nah nek ten gene ajaran Dewodipo niku enten apa mboten ritual khusus gantose Ada napa bentuke Ya ten penyucian diri ya le tembunge ya nanti ada tempat yang tersendiri tapi le wis, ya lire penyucian diri ki ya kudu lamun kuasa le ya lirih lamun kuwasa iki di dalam rumah tanggi kuwi cukup. Hmm, hmm. Lha, penyucian diri iku khususe ya, ya kaya perjalananane Mbahno gur ngetrapne antarané hmm. eh manunggalé rasa jatine karo sing kuwasa kuwi mah kan Lha, terlepas dari situ lek teko pahamé Mbahno ya arom 40 hari. 40 hari. Hmm, hmm. Ya tapi lek sandene wis lulus nang kuwi

tapi baliknya kan orang pacaan. Gengg. Oh, Enggak pacaan. Luno, anu. Lungu, dan pegunungan. Oh, oh yes. Si-si main ngonoki mamu. Jadi esensi hmm. atau inti daripada haji adalah pembersihan diri. Pembersihan diri, menyatukan alam dan penciptanya, yeah. fokus. Ya, nyawang ngono lah. Hmm. berarti ya anu kadang yang tenti yang sambat gue eh nasibku kok ini kayak orang berubah berubah kan? sementara tenti ini kitab suci tenti ini Quran yang diajari Tuhan tidak akan merubah nasibmu jika kau tidak merubahnya sendiri gitu artosi lah ngeten mbak nasibnya menungso nih gue engkang nentu akan ya piambak ya, lo iya lek nasib ya Nafsipin ben manungso kuwi mo sing isa nguwahi hmm. oh, oh. e. yes, yeah. <laughs> ya manusane dhewe. piranti nggih. Ya wis ngangge akal A1 mau ya. Tapi lek A2 tansaya parah ya le nasib inggo. Oh. Ngono lho. Mangkane antarané kodrat ginodrat ya. Lek kodrat iki conto Sang Hyang Tunggal nyipto jagad sak isine wis seprono sprene surya iki judule teka kana. Yeah. Terus enteke nang kulon, isuk wis teka kana neh lek bulane ya ngono. Sing ka kana rene Ya kuwi peleye gegandhengane antaraning lanang karo wedok ki mau mm. Wis kuwi tahu sambat udan uh, mendung ya panggah mlaku. Iya. Yeah. Jan sambat. mangane amadangi jagat. Heeh. Lah niki anu Mbah, kadang pun ngene budayone derek-derek Hindu nggih menawi nggih. Eh niku enten ketika kapundut mm -mm. dibakar. Heeh. Mm -mm. muslim dikubur. Yeah. menurut pendapat pribadi njenengan niku sae pundi? Yo gak iso ngarani kuwi aturane menungsa so sing wujud ya Le. Gusti Allah iki gak ngatur. Eh cender kali yo gak ga ana Gusti Allah. Lah iya enek to samane. Mboten. Gak ana aturane. Le, sakandene. Gusti Allah iki duwe agama. Aku ngetoni agame Gusti Allah Le. Sakandene Gusti Allah iki agama. Oleh otomatis sak agame Gusti Allah. Mesti bener. Oh iya mesti we. berarti nah, niku niku ya tak ngomong nih menungsoi ke duluan kuoso, oh, ini iya, iya. eh, jelas toh, so. bapak bakar, dapat ya cuma kepercayaan orang Bali dibakar itu mempercepat proses unsur yang berbentuk rogo itu tadi, nggak sih kan wis tak ngomong ngarep ngarap ninggali wong Jawa otomatis ninggal rogo hmm. mati rasa roh langgeng tan kenaning wah hmm. kembali ke asal rohnya ini hmm. mbah ini nikim titipan pertanyaan uh, pak jokowi ini gue mitur jenengan nopo memang tiang linweh nopo pripun mbah anggapannya panjenengan mbah ya lek teko pahami mbah no ya podo podo ya aku karun jenengan linwe pak jokowi ini memang ada yang melebihi, gitu loh know. kok terus dikawal kali sinten ngoten ngoten itu buatin ya skp itu kan ya pilihan yang alam dan <coughs> pilihan yang alam Oh. <coughs> Terakhir, terus ini cerita nyoto ya dulu Mbah No <tuh> ada putri kesini namanya Tri Buana Tunggal Dewi ya lah terus masalah harap ngadepi pilihan Pak Kar Pak... Pak Jokowi Jokowi Karo Prabowo lah dia sowan gini Pak Prabowo sampai diadang Karo Sapame akhirnya bisa ketemu Pak Prabowo terus Iki cerita nyata ya Le. Lha yeah. ising ngomong ya tribuan atu tadi. Terus niki sosok menungso to? Menungso lumrah, enek fotone ya. Lah <tuh> terus <tuh> Pak Prabowo diomongi, Pak Prabowo, kue tak dhekei dhuwit 1000. Lek ora dadi aja dadi kaya kuda lumping. Lah terus won ngene Pak Jokowi. Ya ngowe dhuwit Pak Jokowi Sama tak kaya idwek Sewu kuat atau porat, jawabannya Pak Jokowi kuat, ya wesss. Lah nganti ritualan gak, magelang gak ngentak, bisa dibuktikan ya leh. Tadi ini tribuna Tunggadewi ini mbahngun termasuk keraton pendem gak ngentak, magelang. Mbahno ritualan gak kono, nanggap wayang-wayang teko kini. Masih ten sejato sipon Dewi, si. kok nyukani yot, yotro sewu-sewun itu tribun, Mas? Iya, ismunu ku mau. Dengan suaranya, Pak Prabowo kue tak kei duit sewu. Sewu leorada... itu sewu Iya, <tuh> sewu-sewu kuwi. <tuh> Ismun ini sewu, kuno oh, nah, mau. Ya. Tapi le orang dati, le orang dati, ojong dati, kaya kuda lumping. Hmm. Lah soan gini Pak Jokowi yang kena tiga ide duit sewu. Saman tak ulangi apa kuat. Jabape kuat nah, terjadilah Pak Jokowi yang jadi itu oh, ini kisah nyoto bisa dibuktikan le. damel apa mbak? damel apa? tribuana? damel pada pokan termasuk keraton pendem itu daerah apa ini? ngentak magelang, magelang. Mm -hmm. Oh, anu, sampun sepuh tiangnya? ayo kasih kinyis-kinyis ya masih 23 tahun. Waduh. Lah kuwi perjalanannya sing ditutne angger tak teko ya anu ini ibu iki ya aneh aneh. Lah jenenge kongkon bangun pedepokan duwe ora duwe. Dilalah teko titi wancine iki ya duwite ya teko. Ngono lho. nggih kono iki bisa dibuktikan deh dadine terus nggih dhuwure sing nggir kulon kuwi mau ane patunge semar turu dawane selawe meter. Terus ing kangge pamujane iki gajah Mada kanan kiri. Patung gajah. Hmm. Jenengan tos sering mboten kene tempat-tempat luhur ngoten niku. Wes saiki wis ora. Mboten nggih? Engko sanu bali neh. Ya ora pegunungan tinggi oh, balik wis bali wis ngono. Ya urip lumah ora uh, tiyang ya. Yeah, uh, yeah. oh yes, urip lumah tiyang dadine ora kok kuminter pinter yes ya gelem ngene iki. Lah nyatane iki tas tasko sawah. Ya nang rene mbae kok siksa. Mbah nek tiyang kapundhut itu sing sae niku apa enten ciri-cirine misale kados mesem kan piye, Mbah? Ini sing ciri-cirine yes wis ditenono. Iya. Nih, bisa salah bisa benar. nggih. Yeah, yeah. Oleh sik mbahno kan wis menung sik menung salumra. Yeah, yeah. bener gak lumrah menungso berarti. <laughs> Contohnya, le, jasad iki mau lemes, mau betok. Dadi cara anu lulus. Lemes nggih. Iya wis berapa sak dene nganti isuk nganti pendak isuk. Cara di sini kudune lek lek umpama disendakme ni panggah nglimrek ngene itu ciri-cirine. ada. Ya contohne aku mbuktekne dhewe, guru kuku mau nganti tak taleni ta. Ki warta wae nggih. Mboten. Sapa? Ing gurune. Lah iya kuwi mau, pele aku ya mangku ya le. Mboten takku berarti nggih. Lah ya mangkan lek dikenekni iki anu ndere sakire tak taleni ta. ciri-cirinya. Boleh aku ya diomongi ngono Tapi ngono kuwi kan ya peh lebih. Wis kenyataan iki ngono kuwi. Nah, kan aku mbuktekne dhewe ngono lho, ora jarine. Okay. Jadi ini orang enak oleh keluarganya nganti nangis nih gak enak Ini segembira Oh nah, mata nah, sama disanjangi om mm -mm, Ya seneng Bapak balik Jare tujuane tleksana kan. Mm Heeh. -hmm. Tujuane bali nang langgi. Pamit-pamit seneng to? Inggih to. Mm -hmm. Malah mm -hmm. mujine aku keturunan bapak kan ngono malah. Mm Heeh. -hmm. Mm -hmm. Bisa juga sing penting netutni lakune. Wong kuwi orang nge lakune ya laku temen. Nggih, mm -hmm. Sering tetulung sak padane.